sing bocah wong manis aja dirusuhi wis wong sing aturan wong manis ragu-ragu ora. Matur sembahun kalau kembali sampun kabiasa kembali kas gula wonten jarum-jarum sak menika iki saking ingkang yang punya dari Johan yang Pantoyas semoga mempersemangat kembalinya pada konco-konco sambil aras Mas Johan monggo Mas Johan ngadulipun sak kesane jenengan.